Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channelnya Dua Erika dan Budi. Halo pemirsa, ya. Iya lah, iya lah, iya. Udah. Oh ya tak jak ya. Belum, benar no. Benar no stroller. Stroller. Karo beda aku tak tokno. Ya aku kan dandani kae lho, pemirsa. Enak aku turun tempat HP. Tempat HP ini kan yang tak pasang nih stroller jadi tak pindah mau cerita nih kok betul ganti kamera gue ganti iki loh. Pindah yang beda. Apa mlaku nendi anyep oh putune cintanya Tak pasang yang sepeda gue HP ini juga gini cek bengi kok gak ngiler putune saiki kok ngetuti liji ae apa mlaku nendi ini dipasang lagi nggone sapa kuwi ini Lena ceritanya wongnya minggu ndele HP kan kayaknya pedahan toh pakku Maku numpak peda mbah iki lho Lea mau sepedaan pagi-pagi ya memang tak dandan ya anyep ning landu blatung iki bediding usum kembang randu iya no kembang randu mbah ape ocek kan lho yuk iwangi sih tanah di tak iwangi bar kok kau timun wis bar kabeh wis bar kabeh apa mlaku nanti nah tak pasang yang kene geredak ya tak jajal ora kena ipak apa kamera tak iso pas wes yo saiki terus macak pedahan ae wes yo nanti sepedahan nanti
Bang Jono. Kemana? Ya Allah. Yo, apa nanti? Owa. Ini aja loh, baik. Owa. Terus saja. Gosek sebetulnya. Nangis. Jane ngajak gini, tapi ya gosek aja. Quang. Coba. Quang lagi. Mah, no. Cik sarapan di Karti. Ketok bola sih bukan. Berarti kayak ikan selesai. Di Karti gak iketan. Oh, surang. Surah. Bismillah ya. Hangat-hangat enak ya. Enak. Mbah ketan, Mbah. Baik nonton saya. Yo. Oke, campuri sambal. Iki wis enak iki. Sambel anu. Kacang. Kan keilik dah habis ya nek pemirsa. Sambel kacang. Kok rasanya sambal kacang. Iya, enak. Cocok. Bumbune kuwi. Campur jeruk. Pak bubut cair ya njaluk sepedahan. Wah, engko sih ah. Sepedahan. Iki lho ngisi bensin. Nyam. Nyam. Ya sedelok. Misalnya gendong ya. Tani. Enak tenan iki. Cuk to ya. Oh, beler irunge. Enak. Ketane apa? Mbok ketane lembut. Surang iku lek ning daerah kene iku yo rata-rata do bacaan. Gak bacaan. Kuduan.
Bisa mangan. Transportasi setengah. Piro kok bukan mangan. Ameh limon. Jemboke, Mbah. Ora oleh. Doyane ya doyan ae dilukno ya dimut gitu. Dileki. Ambil tuh. Ngodake. Ae wangi ngodake, Mbah. Melone, Mbah. Gede-gede. Ayo tak melon. Ya. Soalnya nggih. Ojo lah jemput tanganku kene kebatok kene kok. Ndak kuwi ora kebatok kuwi kok. Iya, buat kebatok kene. Lan depan besok iki bahaya. Iki bancane sapa nek dikaki? Wong telu bancane. Oke. Bancane. Soalnya cilik-cilik nek wedi kono sakit kok. Sing kene apa nang ndi? Masa gak ditebasin lho. Apa gua sepatu ora daging kok. Lah yo kok iso anu enek. Ngene perawis dia nih. Oh, jaluk sepeda naik lah ketumpak iki. Iya. Wos. Sepeda naik yo kesel no kancane no. Tapi ngene iki mangan sik. Mam sik kuwi. Mam iki kancane kanthi. Mam wos kuat ae. Iki anggap bengi gak ngelilir. Wah, Awan melek ae saiki. awan gak tau turu dek bengi ngelipus. Ini. Hanya pembe ya itu. Ini yo lambi iki anak. Sak kemulan. Tahu anak deh. Ayo nanti ayo. Ini mimik saya tadi. Oke, ini melone lagi tahu saya mek banyu. Melone lagi, melone. Saya nyirami ini siapa? Nyiram apa? Alah. Ojo-ojo ngene iki diceluk wong wis gak kelingkut. Meleng siti tangane kebasok iki ragamane lanjut ora karu-karuan. Iya. Bekerja tidak bisa tengok-tengok bose. Teh. Enggak yuk. Sepeda. Iya. Sepeda naik lo piye. Kecel nang kosole neh kosole. Kosole lagi sekarang istirahat ya. Sekarang istirahat, nanti sore kita sepedaan lagi. Mbak engko sore gak iso sepedaan tiap sore mbae saiki dandani. Kon dandani. Jugi li sawah-sawahe. Guri omah kober. Wis rendengan karek. Gembur lemahe. Sak tukokno anu Pak Bina.
Guna apa? Jagung. Mulai dari mesin. Yo, Wes. Ya. Lah benakno sayur. Iya, yes. Bisik tapi keretan. Ya. Menang lo. Jangan bergerak. Tindu mani nindatan. Mau lihat saya minum. Pengen lah. Wes, ramban seretan paling. Ayo, sepedaan ayo. Ayo. Berbeda Oke. Gereng. Adus jam piro kok? Setengah itu, jam itu. Wos. Dadah. Piye tangane dadah. Latihan, dadah. Dadah pemirsa. Dadah. Dek iki tak jak nang bulekan piring kok. Waduh. Iya nang kono ning tol anyar kae.